الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حضرات الكرام برعالم برعلماء برقيائي سسبوه لن بني سبوه Habil khusus jumatan panjenengan ibu Bapak Toha, Bapak Bashar, Gus Aziz, ingkang kaula mulyakaken, ingkang kaula taati, para bapak, para ibu, jamaah ngopi bareng santai kampung, ngaos kitab Salam Taufik, ingkang tansah kaula hormati, rahimakumullah. Saderengipun acara kita mulai. Monggo sarang-sarang muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat taufik lan hidayahipun sehingga kita sedaya ing dalu menika saged hadir wonten mriki majelis Masjid Al Furqan dalam keadaan sehat wal afiat bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawatullah wa salamuhu tetap katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng kita sedaya yakni lewat ajaran agami Islam lan mugi-mugi kita sedaya saged nglampahi sedaya tuntunan kula wau lan saged diakeni dados umatipun lan benjang wonten yaumul kiamah saged angsal syafaatipun. Amin amin Allahumma amin. Para bapak para ibu, acara rutinitas yang dalu menika inggih menika ngaji Salam Taufik ingkang mangke badhe dipaos kali panjenengan Gus Aziz rutin malam Selasa nggih tetes mboten ngemutaken malih pokok tiap malam Selasa nggih ngaos Salam Salam Taufik kan mangke Jumat ngajeng ngaos Mbah Toha sampun diwiwiti malih malam Sabtu Pak Dong Isa. Para bapak, para ibu yang kami hormati, monggo acara yang dalu menika kita buka kanthi suratul Fatihah. Mugi-mugi acara yang dalu menika saged lancar lan saged angsal ridho lan diridhoi saking Allah Subhanahu wa taala lan saged beto manfaat dumateng kita sedaya manfaat fitni wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi tempat ingkang kita tampil ngaos menika saged beto manfaat barokah ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Liridhoillahi taala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu yang kula hormati, langsung kemawon acaranipun inggih menika ngaos kitab Salam Taufik dengan badhe diwaos kalih panjenenganipun Gus Aziz wedal saha panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin khususun sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Jailani wa jami'i mu'allifil kutubi wa syarikhiha wa musannifiha khususun mu'allif hadhal kitab Salamut Taufik Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina
wa ikhwanina wa akhawatina wa aqribaina syahrina wa talamidina wa man ahabbana wa man lahu haqqun alaina wa ulama'ina wa masyayikhina wa jami'il mu'minina wa mu'minat wa muslimina wa muslimat al ahya'i minhum wal amwat khususan man fadakha diddara wa awanahu wa man aqamaha ra'iyatahum wa ru'asahum syai'ulillahi lahumul fadihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususun dumateng ingkang waqaf tanah musala, tanah Masjid Al-Furqan ingkang sedekah kangge kegiatan, kangge pembangunan, perawatan wonten ing Masjid Al-Furqan, mugi-mugi sedaya amalipun dipun dadosaken amal ingkang sae, ingkang saged manfaat wonten ing akhirat mangke. Ala hadini ya wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah bidah malih kita hadiahaken dumateng Bapak Rahmat ingkang sakmenika nandhang sakit. Mugi-mugi beliau dipunparingi kesarasan, dipunparingi kesabaran lan dados sakit ingkang barokah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para bapak, para ibu, jamaah Masjid Al-Furqan, jamaah pengaosan ngaji bareng, ngopi bareng, pengajian rutin kitab Sulamut Taufik ingkang kawula mulyakaken, wonten ing dalu menika kita tasih pikantuk taufik, pikantuk pitulung saking Allah sehingga kita saged istiqomah rutin nderekaken pengaosan menika. Kita niati pados ridhonipun Allah, niati ngelampahi perintahipun Allah, dipun niati ngilangi kebuduhan saking hal-hal ingkang pokok wonten ing ajaran ilmu, ajaran agama Islam. Para bapak, para ibu, wonten ing dalu menika kita taksih wonten ing bab fikih. Kalo winginane sampun kita jelasaken tentang syarat sahipun toharoh, syarate bersuci. Sing diantaranipun syarate bersuci yaiku damel toyo ingkang saged suci, damel toyo ingkang suci tur nucake. Dalu menika kita masuk wonten ing pembahasan tentang bersuci ingkang boten saged damel toyo mergi boten wonten utawa mergi berhalangan damel toyo. Inggih menika masalah tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit daraini. Amin ya rabbal alamin. Wa man utawi sapane wong lam yajid
kang ora nemu sapa man, ora nemu almaa ing banyu, au kana utawa ana sapa wong iku ya durruhu bahayani ing man apa almau banyu tayam mama mongko tayamumo sapa man tayamum ba'da dukhulil waqti sakwise mlebune wektu salat wa zawalin najasati lan sakwise ngilangi najis wa ma'rifatil qiblati lan ngawerui kiblat biturabin oleh tayamum biturabin kelawan nganggo lebu kholisin kang murni tohurin kang bisa nuceake utawa kang suci lahu iku kedue turo gubarun utawi lebleduk oleh gawe fil wajahi ing dalem wajah wal yadaini lan tangan loro yurot tibuha kang ngurutake sapa wong ing kang ngurutake sapa wong ing wajah lan tangan bidor bataini kelawan rong pukulan biniyatis tiba hati fardis sholati kelawan niat amrih oleh atau amrih wenange ngelakoni fardune sholat ma'an nakli sartane mindah wa maski awwalil wajhi lan ngusap kawitane wajah barang sinten sinten mawon barang siapa yang tidak mendapatkan air sing boten wonten toyo wa malam yajid almaa sapa wonge sing ora mekoleh banyu maksude banyu kanggo sesuci utawa mekoleh banyu tapi membahayakan awake mbahayani awake tayam mama tiang niki wau saged tayamum saged tayamum kula lan panjenengan sedaya nek badhe bersuci nggih bersuci maksude nggih badhe nglampahi ibadah sing dipun syaratake suci salat misalipun kok mboten wonten toya dipadosi mboten wonten niki saged tayamum utawa ndamel tapi berhalangan mergi sakit utawa ajenge ndamel toya tempate toya niku panggonane niku enek binatang buas niki saged tayamum saged tayamum ba'da dukhulil waqti wa zawalin najasati wektune sakwise mlebu salat wak sakwise manjing salat lang sakwise ngilangi najis sakwise ngilangi najis dan ngawerui kiblat oleh tayamum nganggo lebu utawa nganggo tanah sing murni dan tanah menika suci serta memiliki debu tanahe berdebu didamel wonten muka lan kedua tangan penjelasane ngeten menawi wonten tiyang boten saged damel toya
nggih, mboten damel saged, mboten ndak saged damel toya, niki saged tayamum. Lah mboten saged damel toya niki, niki alasane wonten sing alasan sing fisik. Wonten sing alasan maknawi. Alasan fisik niku maksude tiyang niki, tiyang niku mboten saged damel toya mergo mboten wonten. Dadi ajenge wudu mboten enten toya. Tenggene tangga-tanggane niki nggih mboten wonten toya. Dadi pun dipadosi, nggih dipadosi. Dadi saderenge niki nek alasane fisik nggih, angsal tayamum, nggih nek alasane fisik angsal tayamum mergo mboten enten toya, niki syaratte nggih kudu goleki dhisik. Dadi kudu digoleki sik. Takok tanggane utawa mlayu nang sekitare wonten ing jarak sekitar 4,32 kilo. Sekitar jarak samunten. Utawi istilahe haddul qurbi. Dadi jenengan madosi. Nawi nalika madosi niki bener-bener mboten wonten toya, kula lan panjenengan sedaya sesucine angsal tayamum. Nanging nek ten jarak niku, ten jarak hadil kurbi niku, jarak sekitar petang kilo, petang kiloan nggih. Ten jarak niku kok jenengan oh teng mriku enten toya. Lah niki mboten angsal tayamum. Tayamum cara umpama tayamum mboten sah. Niku menawi alasanipun fisik. Utawa wonten apa jenenge wonten tiyang sing mboten yakin nek wonten toya niku ten jarak hadil kurbi. Hadil kurbi niku jarak sekitar 4 kilo. Nanging namung wonten kemungkinan. Nggih, namung wonten kemungkinan ten jarak niku. Lah tiyang niki kedah pados nggih, kedah madosi. Dadi dia tiyang niki mboten yakin, nggih mboten yakin. Nek ten hadil kurbi sekitar jarak 4 kilo niku mboten yakin wonten. Dadi mboten yakin wonten, tapi tiyang niki nggadah pemanggih utawa nggadah prasangka ten jarak sing luweh adoh, nggih. Luweh adoh niku sekitar 14 kiloan, nggih, 14 kilo. Lah niki kedah dipun padosi. Nek dipun padosi mboten wonten, nggih, berarti tetep angsal ngelampahi tayamum. Sepindah nggih, dadi niku alasan fisik nggih. Niki tapi nek teng mriki nggih, ten daerah kita niki nggih, ten daerah kita niki nggih jarang nggih. Sak biasane ketiga ngoten nggih. Sak ketiga-ketigane nek ten saben niku napa jenenge sumur nika dione akti dislenger ngoten nggih, tasik medal toyone. Nate ngalami mboten medal toyone. Mboten wonten nggih, jar dereng nate. Mboten medal. Nggih. Dolang nggih, tasik. Oh nggih. Tasik wonten nggih. Dereng nate kondisi niki teng mriki ketiga sing sampe belas mboten wonten toya dereng wonten. Lah niki kondisi sing nomor kalih nggih. Dadi kula lan panjenengan sedaya mboten saged damel toya dengan arasan maknawi. Lah alasan maknawi niki diantarane wonten penghalang, nggih, nalika jenengan badhe ndamel toya niki enten penghalange. Ajenge ndamel tibane nduk sumur sing kate digawe wudu niku wau enten ula misale, utawa enten macan. Banyune padahal enake nduk kunu tok. Nah, berarti jenengan bukan badhe damel tapi mboten saged. Lah niku nggih angsal tayamum.
utawa alasan maknawi malih gaya alasan boten wonten toyo. Tadi alasannya sajane sami mawon. Tadi boten wonten. Lah boten wonten toyo ini sing alasan maknawi malih. Misale tiyang menika umpami damel toyo, gaya umpami damel banyu, ajenge wudu, niki saged mbahayani ten badan. Utawa misale damel anggota badane sing sakit niku, misale kenging toyo, niki warase tambah suwe. Lah niku saged damel to saged damel tayamum. Dadi katene gawe banyu kuwatir bahaya utawa kate gawe banyu kuwatir lorone iki warase tambah suwe mergo kenging toyo niku wae. Biasane penyakit sing napa sing gak oleh demek banyu niku biasane luka, luka-luka niku biasane mboten angsal kenging toyo. Utawa napa nggih nek penyakit sing mboten sak liyane luka tapi mboten angsal tok demek toyo niku enten. Kadose mboten enten. Nek panas ngeten niku jenengan adem panas. Adem panas ngeten niku demek toyo. Meriang. Iku mergo digerojokno. Wudune kaya adus. Tapi nek sekedhik nggih sak cekape ngoten paling nggih mboten nggih. Mergo umume tiyang mriki kan nek wudu niku sakjane niku nggih termasuk kekatan nggih. Nggih wudu niku sing sae nggih. Nggih, damel wudu nggih, damel toyo sekedhik mawon. Dadi nek jenengan damel kran, nggih nek wudu damel kran, krane jenengan takne dipadai. Terus nek kate digawe wudu dipateni. Lho nggih, lah niku sing sae ngoten, nggih sing sae ngoten. Mboten marang. Mboten nggih, ngeten lho dipateni. Karek nggih, karek jenengan telaten napa mboten. Nggih. Utawa nggih diiriaken. Oh, jarine banyune napa miline sauwi dik jare kurang banter nek gak bewor ngoten mboten nggih. Lah niku nggih, lah nggih niki jenengan kula sanjangi. Sing sae niku damel toyo nek damel sesuci niku damel sekedhi nggih. Mboten kuwatah ngeten niku sing umume teng mriki nggih ngeten niku. Biwor. Banyu sak jeding. Nggih. Nggih nek biasanipun nek sing masayih nggih para ulama niku nek sing adil ngoten nggih. Nggih ngeten niku nggih nek wudu nggih sekedhi mboten kuwata. Lajeng napa jenenge sak menika syarat-syarat tayamum. Dadi sakniki pun istilahe atene ndamel toyo niki jelas mboten angsal nggih. Dadi alasane mergo kate gawe niki mergo sakit misale. Niki nganu lho nggih, damel toyo jenengan boten angsal, artinya membahayakan. Lah sakniki jenengan cobi nggih, jenengan cobi biasane jenengan misale sakit nopo pripun. Tapi kondisine jenengan sakjane niku nggih angsal mawon damel toyo. Cumae kadang niku nggih langsung digawe wis tayamum. Wis diputusno karepe dhewe. Padahal cara demek toyo niku nggih mboten napa-napa. Misale nggih, misale dalam kondisi sakit, nggih dalam kondisi sakit jenengan di napa ning ngarani diimpus nggih, diimpus. Niku jenengan mboten damel toyo, nggih. Biasane niku kadang moro-moro sing impusan niku nggih, impusan niku. Niku kadang wis langsung tayamum ngene. Kinten-kinten ngeten niku cara jarine dokter e. Jenengan angsal damel toyo napa mboten? Angsal demek banyu napa mboten? Angsal, nggih angsal. Tapi umume tiyang, nggih umume tiyang nek lara ngeten niku wis langsung tayamum.
Nah, sing dipun maksud teng mriki nggih dadi wong nggih angsal tayamum mergo gak enek banyu alasane sing maknawi cara gawe banyu niki lorone tambah nemen utawa ya gak waras-waras. Nek kenek banyu. Lah niku alasane ngoten. Terus syarate nggih, syaratipun sepindah syarate dipun laksanakaken nggih nalika jenengan tayamum. Niki jane wonten ngan wonten lemek-lemek napa nggih. Kula praktekno maksude. Enten teng mriki mawon nggih. Enten lengser. Lengser jenengan cukupno napa? Lemah sekedhik teng mriku mawon. Mungkin kula contohaken sekedhik. Nalika jenengan ngelampahi tayamum, nggih, nalika jenengan tayamum, niki carane nggih mboten kaya wudu. Setiap wektu jenengan nglakoni niku mboten. Dadi nek tayamum niku krana tayamum niki sebagai ganti sangka susuci. Niki enten carane piyambak. Sepindah carane dadi tayamume niki menawi sampun masuk waktu salat. Dadi misale sampun azan maghrib nggih, sampun azan maghrib, ajengi salat maghrib, lah niki nembe nglakoni tayamum. Mboten misale jek asar, nggih asar, jek badene maghrib, nggih, badene dereng maghrib wis meh maghrib. Terus jenengan langsung tayamum damel salat maghrib mboten. Dadi carane kudu ngenteni manjing waktu. Terus sing nomor kalih, nggih sing nomor kalih, nek nglakoni tayamum niki kudu sakmarine ngilangi najis. Dadi najis sing ten badan niki sampun ilang sedoyo. Empun dipun suceni sedoyo. Tayamum mergo nek ngilangi najis karo tayamum niku mboten wonten. Dadi mboten saged mengganti nek ngilangi najis. Dadi diilangi najis sesek sampai resi. Lah piye engko nek panggah mboten saged ngilangi najis wong banyune gak enek. Lah wong banyu digawe wudu gak enek, iki nek alasane gak enek. Kok digawe ngilangi najis. Lah niku mangke tiyang niku dipun wastani tiyang sing fakit napa jenenge tiyang sing kesepen alat sesuci loro. Dadi istilah niku fakidut tahuroin. Menawi kondisine kados ngoten. Dadi tayamum tapi badane nggih anggota badan, anggota tayamum niki tasik najis. Lajeng sing nomor tiga, nggih sing nomor tiga, dengan menggunakan tanah sing murni dan berdebu. Tanah murni dan berdebu. Tanah murni niku nggih tanah sing asli nggih, asli. Boten kecampuran liyane, boten kecampuran gamping, boten kecampuran apa tanah-tanah kapur utawa tanah sing kecampuran pasir nggih, kecampuran pasir. Pasir napa? Maksude boten murni nggih, tanahe boten asli. Lajeng tanah yang bercampur dengan pasir atau abu, abu niku abu, tidak sah untuk tayamum. Tidak sah untuk tayamum. Tanah yang terkena najis kados kencing utawa liyane nggih mboten kenging dipun damel tayamum. Lajeng tanah tidak mustakmal. Niki mungkin sing perlu dipun jelasaken kersane faham.
Dadi tanah ini ku mboten tanah sing mantun dipun damel tayamum. Tanah yang mustakmal nggih menika tanah yang bertebaran dari muka. Lajeng niki nggih penting sing terakhir nggih syarat sing terakhir. Batu, watu nggih, kayu, tembok, kursi niki mboten kenging dipun damel tayamum. Kayu, watu, tembok, kursi mboten kenging dipun damel tayamum. Biasane kan enten nggih, enten tiang niku kadang alasane jarene temboke iki enek bleduke terus digawe tayamum nek di rumah sakit. Wis pokoke jarene nggih terose. Terose niku angsal. Dadi tembok ngeten iki nggih yang nek menumpak pesawat nggih kursi pesawat niku didamel. Lah niku mboten. Nggih sing didamel nggih memang lemah. Mboten tembok, mboten watu, mboten kayu. Nggih memang lemah. Lah kados niki nggih niki napa? Niki kula tasih jelasaken sing masalah debu nggih debune. Jadi teng mriki nggih teng mriki ten kula biasane nek riyen nek ibu kula sakit nika nggih kula sediaken ngeten. Niki pun bolak-balik, didamel bolak-balik. Biasane enten sebagian tiyang niku nek memahami debu sing napa? Debu sing mustakmal niku kadang klintu. Klintune dadi debu sing mantun di ngeten iki nggih. Niki dianggap napa dianggep iki sing misale nggih misale niki nggih niki dadi tangan kula niki nggih niki sing tentangan iki nggih sing tentangan iki niki misale sampun kula damel terus rontok nggih niku sing mustakmal dadi niki kula damel ngeten nggih kula damel ngeten nah rontokan iki lho nggih niki sing mustakmal. Niki mboten mustakmal. Dadi teng mriki wau kan enten syarat, nggih. Jenengan nek tayamum mboten nangsal damel debu sing sampun mantun didamel tayamum. Nggih, debu sing mantun didamel tayamum niku jenenge debu mustakmal. Niku mboten angsal. Lah, debu sing mustakmal niku nggih sing rontok teko wajah utawa teko tangan niku nggih. Dadi nalika kula damel plek terus kula usapaken ngeten nggih, kula usapaken ngeten. Lah, nggih sing rontok niki lho. Lah niki namine mustakmal. Mboten angsal niki sing didamel. Tapi niki tetep saged masih didamel tangan tadi langsung mukule kan nganu ini kan ngeten terus ya sing mustakmal nggih sing niki mboten mulane cara sing kandhe tentang sing kandhe tentang ngeten dalan ngeten tak keri iki termasuk sing tembung lha niki wae kan tenwajah nggih tenwajah mboten maksude sing mboten aku rontok mboten oke nggih jenget penggunaane kan cara tayamum kan nggih mboten kaya ndamel toya jenengan grojokan nggih. Dadi diketok nggih diketok piye. Terus niki sekirane cara di napa diusapaken iki pun rata nggih, pun rata dadi resi. Iki resi ngeten mboten apa. Terus nyata. Resi pripun? Nggih. Nggih, maksudnya niku nggih pokoke pun mboten wonten toya, tapi nggih mboten kudu jenengan mboten kudu yuwakin nganu nggih pokoke sekirane mboten nggih pun tekan. Dadi sing pun pisah sangka wajah nggih. Sing pun pisah sangka wajah. Nggih niku sing mustakmal. Biasane kan ngeten tiyang damel tayamum niku
plek kanggo wajah terus sisi ngeten. Mergo sing dipahami sing niki mustakmal boten nggih. Dadi niki boten mustakmal. Mulane jenengan misale ibuke sakit utawa jenengan nejani sak menten iki dadi sawulan iki saged. Boten telas sak menten iki. Mungkin nek pancine tayamum male dipendet male. Tapi nggih niku wau nggih alasane nggih alasan nek sakit lho nggih. Memang damel toyo niki memang bahaya. Boten kok terus istilah ngaran iki ambak apa jenenge nggih kados niku wau napa jenenge infus terus ene napa jenenge ene perbane terus luwangtung tayamum niku mboten. Niku mangke enten carane iki ambak. Jadi ketika, nggih, ketika sebagian anggota wudhu, nggih, ketika sebagian anggota wudhu niki mboten saged, nggih, mboten saged dikengingi toyo, niku mangke dobel. Jadi yo tayamum yo wudhu, yo tayamum yo wudhu. Jadi jenengan wudhu riyen, nggih, wudhu riyen. Jadi tayamum niku enten tayamum sebagai ganti dari wudhu, enten tayamum sebagai ganti dari membasuh anggota wudhu. Jenengan kan angsal damel toyo, misalnya, jenengan angsal damel toyo, cuma pas tangan, angsal damel toyo. Cuma pas tangan iki lho, niki perbanan nggih. Perban utawa enten lukane nggih. Lah, sing niki ditinggal. Sing niki ditinggal. Lintune kan angsal, niki wudu lintune. Lintune damel wudu, wajah nggih wudu, tangan iki nggih dibasuh. Lah, pas sing niki ken utawa sing cari dhewe ken niku digawe tayamum. Didamel tayamum. Carane ngoten. Kadek nggih tayamum niku nggih mboten wangel nggih, gampang. Nggih ngeten niku wau tok. Kadek nggih namung dua kali tok nggih, dua kali pukulan tok. Dadi satu kali kanggo wajah, satu kali kanggo tangan. Nggih memange mudah tayamum niku mboten angel. Cuma nggih mboten kok terus sembuarang misale krasa gak penak terus langsung tayamum mboten. Nggih langsung tayamum. Lah misale nggih, cara misale namung alasan misale nggih. Kadang nggih ngalem, kenek banyu napa? Kenek banyu wudu adem mergo wudune biasa grojokan. Cara ndamel toya sekedhik nggih, toya ndamel toya sekedhik ngeten iki lho, niki pun kenging, cara ngoten pun sah. Mergo prinsipe nggih kados dhewe ngenane, syarat sing dhewe ngenane, syarate sesuci jenengan nggih nalika bersuci niku jenengan kudu nalika membasuh niku banyune kudu mili. Lah mili niki saged mili dengan sendirinya nggih digrojokaken nggih pancuran kan mili karepe dhewe. Utawa dilekno karo tangan. Dilekno iku dilakokno, nggih. Dadi misale niki toya teng mriki terus jenengan wudu nggih. Lah niki jenengan lakokno karo tangan, diratakno karo tangan. Lah niki pun kategori mili nggih. Dadi nek ngilekno karo tangan, mboten kok terus gruwaja sampai rata kudu mili nganu mboten. Dadi diratakno kalih tangan iku sah. Saged. Dadi umpami jenengan damel toya sekedhi niku lho saged. Artine saged iku nggih mboten ngantos jenengan damel iku terus sampai ka kademen. Lah mergo kademen ya mesti ae untuk sak jebur kanggo sak grojokan. Kok terus ngono ae jare alasane kademen jek dibaleni ping telu, padahal ping telu niku tunjulane niku kan sunnah. Terus akhirnya wis tak tayamum ae, terus akhirnya tayamum. Sampun paham nggih?
Nggih, sing mboten paham monggo jenengan tangklet nggih. Mumpung bab tayamum. Niki soale biasane nek tayamum nek teng mriki kan kondisine nggih. Kondisi tayamum niku mesti kondisi sing darurat. Artinya darurat niku mergo wonge lara. Nek mergo gak enek banyu niki kayake kok mboten enten nggih. Angel cara teng mriki jarang. Kemungkinane nggih niku wae. Kemungkinane mergo lara. Lah nek mergo lara nggih niku wae ampun gampang akan mas sakit tayamume karo tembok. Dadi meja ya nek meja-mejane napa? Mejane rumah sakit terus didamel tayamum. Niki mboten angsal nggih. Dadi kudu damel lemah nggih, kudu damel lemah. Utawa wong kadang nggih kula nate teng rumah sakit. Di awal-awale kula nggih mboten semerep. Semerepe nggih pas ngaji ngeten niki nek diterangaken oh tibane tempo mboten angsal. Lah terus kula nate semerep enten tiyang teng rumah sakit. Niku kudune damel tembok. Loh, lah kok damel tembok lan apa? Rumah sakit niki ben-benten disaponi, diresiki, niki mboten enten lebone. Enak iki lho, ngono sampe ngono. Padahal kula semerep pancene nggih mboten enten. Dadi koyoke nggih akhirnya napa kaya-kaya niku didamel-damel. Padahal niku kula semerep nek rumah sakit niku nggih resik. Niku tembok tasih didamel. Artine nggih memange niku nggih mboten angsal. Nggih sing bener nggih ngeten iki, nggih damel lemah. Dadi lemahe kathik sing murni nggih, mboten kecampuran awu, mboten kecampuran lintu-lintune, mboten kecampuran glepung. Wis pokoke lemah berdebu. Lajeng tayamume nggih, tayamumipun. Carane tayamumipun teng mriki. Memukulkan ke tanah yang berdebu. Maksudnya dipukulkan niku nggih. Nggih diplekno niku lho, mboten kok terus dituwuhno tanah. Nek teng mriki bahasane kan bidur bata ini artinya nggih diplek nongi plek ten tanah ping kalih kaping sepisan nggih lajeng sak sampune pun dipulukulaken dipun pindah disertai dengan niat ke muka iki kan tanah nggih berarti iki plek. Nah, ini mukul. Ya mboten iso banter banget, menen iso kae pikirane lemah niku iso telat. Terus pas niat, ya niate niki nggih mboten sami kalih niat wudu nggih. Artine mboten menghilangkan hadas nggih. Ketika niki di naklu nggih, memindah niki temuka, niki niate nggih niate nawah itu tayamuma listibah hati sholati utawa nawa itu istibah hati fardis sholati istibahan itu boten menghilangkan hadas ya. Jadi niatnya itu istibahan saya bahasa Indonesia saya niat agar diperbolehkan melakukan fardunya sholat. Jadi langsung saya niat agar diperbolehkan melakukan fardunya sholat. Atau biasanya yang memiliki saya niat tayamum agar diperbolehkan melakukan fardunya sholat. Jadi niatin itu niat istibahah. Nah biasanya jenengan niatnya Jawa nopo. Tapi niat itu nggak terjeru niati loh gak. Niku cara di nopo diucapkan gak. Jadi niatin itu niat ngoten wau gak. Dawit tadi nawa itu istibah hati sholati. Nawa itu istibah hati fardis sholati. Boten usah diparingi tayamum boten nopo-nopo.
nawa itu tenjerone ati istibah hati sholati utawa nggih langsung dawa misale kula niat supaya diangsalaken nglampahi sholat pun cekap ya satu pukulan terus disatakan ini kali niat jadi ya pokoknya sekiranya rotong ya sekiranya rotong teman-teman buatan kuduk buatan usah diusuk-usuk nongetan buatan usah diusuk pokoknya sekiranya rotong buatan usah diusuk-usuk kaken. Nomor 3, mengusap muka dengan dua telapak tangan atau satu telapak tangan saja. Jadi dengan napa jenenge dengan dua telapak tangan saged utawa dengan satu telapak tangan. Jika dengan satu telapak tangan, maka telapak tangan yang satu digunakan mengusap satu tangan berikutnya. Mulane niki minimal kudu dua pukulan. Jadi misalnya ngeten nggih, misalnya satu tangan ini. Nah, misalnya satu tangan ini cekap, ya, pencekap. Dan ini kan pasti setunggal sih ini. Nah, ini kanggo tangan setunggal. Nah, otomatis ini kan jenis siji tangane, panggah dua kali pukulan. Jadi nek setunggal mboten saged. Enten sing tangane telu. Nek sing tangane telu nggih panggah. Nggih panggah. Merkono apa misalnya tangannya telu ya, misalnya tangannya telu kan jenisnya pokoknya ujulannya tangannya telu kan ya tetap kudu di baso. Artinya ya panggah punjul, panggah mboten saged, panggah pengkale. Jadi dua pukulan, niki didamel setunggal saged, setunggalnya damel tangan, berarti mungkin tasik mukul malih peng setunggal. Terus yang ingkang nomor 3, mengusap kedua tangan. Satu tangan dapat diusap dengan telapak tangan yang belum diusapkan ke muka. Atau jika sudah diusapkan seluruhnya ke muka, maka mengusap tangan setelah memukulkan kedua telapak tangan ke tanah untuk kedua kalinya. Catatan untuk memberikan catatannya. Tayamum dilakukan dengan dua pukulan ke tanah. Jadi dua pukulan, ya. Niat dilakukan mulai dari memindah debu sampai mengusap bagian pertama muka. Jadi niatnya niku angsal, ya. Mulai mindah niki ten wajah sampai plek nang kawitane wajah. Niatnya, ya. Tapi niatnya, ya, niku wau ten jerone ati, ya. Umpama diucapake mboten napa-napa. Tapi tetep kudu sing njero ati tetep kudu niat. Terus batasan muka dan tangan yang wajib diusap ketika tayamum sama dengan batasan muka dan tangan ketika wudu. Berarti sami nggih. Dadi nek wajah mulai tempat tumbuh rambut niki nggih. Mulai tempat tumbuh rambut sampai ke dagu, sampai mriki. Telinga ngantos telinga, niki wajah nggih, wajah. Terus nek tangan, nggih tangan nggih sami mawon, dadi sampai siku-siku. Maksudnya sampai siku-siku niku beserta siku-siku. Lah niku tayamum. Niku syarat napa jenenge cara tayamum ketika kula lan panjenengan sedaya mboten saged ndamel toya utawa mboten wonten toya utawa berhalangan ndamel toya. Dadi carane sing paling teng ketingal mboten sami nggih. Dadi tayamume kudu nek wis mlebu wektu salat. Terus niate niku niat istiba hadis sholat. Lah satu kali tayamum, niki mriki mboten disebutaken. Satu kali tayamum niku untuk satu kali sholat. Walaupun jenengan mboten batal. Misalnya jenengan badhe sholat maghrib, terus manjing maghrib jenengan tayamum,
mangke masih gorong batal isak jenengan kedah tayamum malih. Walaupun dereng batal, tapi nek didamel lintune ibadah sunah lintune mboten napa-napa. Misale damel maos Quran, damel lintu-lintune mboten napa-napa. Tapi nek kangge salat fardu namung cekap setunggal salat fardu. Mulane nek misale jenengan poso wis mepet maghrib nggih, katene buka iko terus tayamum dhisik. Wis aku kok tak tayamum dhisik, kok mari buka langsung sholat maghrib, boten angsal. Kudu ngenteni maghrib di dhisik. Niku tayamum. Para bapak, para ibu, bilih menika ingkang saged kita dipun sampaiaken, tatese niki wau pembahasanipun kaitane kalian penggunaan toyo dengan alasan boten wonten, penggunaan tayamum dengan alasan boten wonten, baik fisik maupun maknawi. Mugi-mugi manfaat fitini wa dunia khatal akhirah. Al-Fatihah. Sekedap niki kan tayamum masalah toyo, niki sekedik mawon kula tambahi. Toyo nggih ngoten nggih, toyo masalah mustakmal wong nggih. Mustakmal pun paham nggih. Nek mustakmal toyo napa Bu? Dadi jenengan mboten angsal wudu damel banyu mustakmal. Mustakmal niku napa Bu? Banyu sing mari digawe wudu utawa digawe mandi wajib utawa digawe bersuci saka najis. Sing wajib. Lah niku nek kurang dua kolah, kados ngeten iki kan kurang dua kolah. Niki kategori didamel niku nggih mantun didamel. Cara misale niki nggih, cara misale iki toyo nggih, nek niki toyo. Niki jenengan damel jenengan celup, nggih jenengan celup dengan damel wudu, damel wajah. Niki mboten mustakmal. Mboten mustakmal. Dadi rontokane niku lho sing mustakmal. Nek niki jenengan toyo tangan iki jenengan celupaken ngeten, jenengan raupaken damel wudu. Niki mboten mustakmal. Terus dia didamel tangan nggih ngoten, niki jenengan cawuh kanggo tangan dibasono tangannya ten. Niki nggih mboten mustakmal, kecuali jenengan niate nggih. Kecuali jenengan niate nalika nyelup tangane teng mriki jenengan niati langsung basuh tangan. Baru niku mustakmal. Khusus tangan, tapi nek lintune mboten. Dadi nek jenengan wudu kalih toya sekedhik jenengan celupno mawon saged. Langsung di niki mboten mustakmal. Mergo sing mustakmal pundi? Sing rutuh teko wajah. Niki mawon sing wajib. Cara sing kedua kali niku mboten mustakmal. Ngoten. Sampun paham nggih? Nggih. Debu wau nggih ngoten. Sampun ngoten mawon kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, wonten ingkang badhe dipertanyakaken masalah niki wau? Mboten wonten nggih. Nggih, pun tangket. Kula tak tangket sekedhap teng Gus Aziz nggih. Masalah wudu sing toya sekedhik wau nggih. Kula nate kan ngrawat yang sakit. Yang nggih stroke terus untuk memegang air atau mengambil air niku mboten saged. Tapi ki ambake nyuwun niku damel anduk kenelesi. Niku pripun? Niku damel napa? Damel wudu, nggih. Dados dicelup, mantun-mantun didamel wudu ki ambake, mantun-mantun diperes, mantun-mantun dicelup malih, damel kados seko ngoten. Tapi ki ambake niatipun wudu. Pripun niku? Terus dialirakan kali handuk kecil di gua. Terusnya tapi ngan. Berapa? Niku kategori ini niku mengusap. Mengusap ya, betul mengalirkan ya. Jadi mengusap. Nek mengusap niku kan buat milih ya, namun
iki telas terus diusap-usap pakai ngoten. Lah nek nek mili kan toyone kan enten. Sudah diciduk ya ngoten niki. Enten toyone terus diwehake. Dadi nek ngene no niku toyone pun ten ten wajah niki. Nggih nggih. Nggih matur suwun. Para bapak, para ibu, acara sampun paripurna. Mugi-mugi saged menawi manfaat, tambah ilmu ingkang manfaat dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Sadaripun doa niki pengumuman untuk kegiatan mangke malam Sabtu ngaos Mbah Yai Toha, lajeng malam Minggunipun khotmil Quran jamaah putri nggih, pada maghrib. Mangkaten ingkang saged kula aturaken milih wonten gerang langkungipun kesalahan angin kula matur. Kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Lan doanipun kula aturaken dumateng Bapak Toha wonten. Saking kula istina siratal mustaqim wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Toha wonten kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa 'ala sayyidina alhamdulillahirabbil 'alamin. Walhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi masjidah ya rabbal salik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadir sallallahu alaihi wasallam jamaah wal fatwa tanggutul jamil hajat umroh jamil sayyiat wal bakasalah ya min jamil khairat abadan wa madul hamid ya mutu ya majar khayyamatu ta'adzan garbata masyati bi dengan sebab la ilaha illa anta subhanaka inna kuntum nadzalimin لا إله إلا أنت سبحانك إنك كنت الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك المنعمين اللهم اجعل أولادنا وأولادنا من خير اللهم اجعل أولادنا وأولادنا أسرنا وأولادنا من خير اللهم اجعل أولادنا وأسرتنا وأولادنا من خير اللهم افتح لنا بالعلم يسر يسر علينا في قلوبنا فهم في النهار اللهم افتح لنا بالعلم يسر يسر علينا في قلوبنا فهم في النهار اللهم افتح لنا من بين وسلنا سر لنا في قلوبنا المفهوم في النهار يا ارحم الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا خير تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت الغفور الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار من المضرر يا ايزاغار يا رب العالمين صلى الله وسلم صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والحمد لله رب العالمين Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.